Kenalkan, nama saya Devina Syafa Islamia dari kelas 11 PS1, nomor absen 11. Di sini saya akan membacakan teks keguritan bahasa Jawa yang bertema Sekolahku. Sekolahku, panggonan angonku golek ilmu. Sekolahku, diulang dening bapak ibu guru. Sinau maca buku. Ing panggonan iki aku diajari supaya karo wong tuaku kudu bakti. Ing panggonan iki aku diajari marang kanca aja srei. Diparingi PR kanggo ngladen, kanggo sangu urip ing tengahing bebrayan. Aku percaya senajan abot kudu dilakoni, kabeh mau kanggo kepentingan pribadi. Karaben ngesuk dadi wong kang aji, miguna tumrap bangsa lan negari. Sekian dari video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.